Ah, muni. Matur nuwun. Awake dhewe diringi metu ya, Tru. Lah iya, heeh. Awane adem mula ya. Kemulan sarung, dandane ora nggo klambi kaya ngono kaya. Ah iya. Kowe minggato kowe reng. Ya, aku kuwi apa jenenge karo sinden-sinden rumasane. Yo, sing apik lho reng. Iya ya, apik kok ya. Sik, apa ya aku rada keju kesuwen dolanan telegram, ayo ta. Iki tuwa-tuwa kok nakal ora. Ayo. Mbok yo mesem merangut petahe apa mbok yo guyu sesame gawe apa panjalukku betapa ing janji aja ewon aja sajuwa nadyan aku kotase la ing janji mesem Yo. Mbok yo mesem anu mesem. Nggih sugeng enjing Mandhe. Pripun kok ngendika kayak ngendika? Lah niki pun matur kok. Ora nek dintahi. Aman Mas, aman. Santai mawon, aman. Sujune bejo lho sampean. Dawuh napa? Jenengan nderekke kanca-kancan selaras sing bengi niki. Minta nek sing wingi bengi niki wah, wis sandangane kaya ngono, ayo to. Nek nang kono wingi kelakon ana bintang ana gareng nganggo jaket. Adem to, Mas? Adem epal Teng mriki sumuk, Mas. Enggak. Ya wingi liyane sing kademen mung yoga-yoga karo sinden nek kula wingi sumuk banget kok. Niki sinden-sinden perlu dipreksake Mas niki. Wong sumuke kaya ngene kok do kubutan. Mboten enten kipas angin to Pak niki panitia. Ayo nek adate nyewa kipas angin sing kae lho, sing ana banyune nyemprot kae lho. Wah, jos kae. Sing penting ki ora sambat, Mas. Nggih. Mbah-mbah riyen ngendika nek pinuju nyambut gawe nggon adem ki ora entuk omong atis utawa adem. Engko malah tambah kekes. Lah nggih. Nggih. Wingi sindan-sindan do sambat kok. Kudu dilawan. Dilawan. Wah, sumuke. Ter aku ya sumuk kok mau, Dek. Mboten, nggih seger nek niki hawane seger. Wong teng mriki niku tesih alami. Nggih. Tidak ada yang namanya polusi udara. Bener. Tesih alami kelestarian alam niku masih terjaga. Nggih. Nah, Kayak wit jatine kowe mau. pun kok gulak dalan kok Mas.
Ora, jare tekan ngomah ngopo ngono wae. Sesuk wae pokoke. Wah, sesuk kapan ya melu aku? Lho, enten kathah, Mas. Enten kathah. Manajer sing pirsa, Mas. Oh, nggih. Manajer. Nggih. Nggih. Iki pun wancine goro-goro. Goro-goro. Apa to isine goro-goro? Lambu. Isine goro-goro ya kuwi rogoh-rogoh rasa. Apa sing dirogoh ya kuwi rasane. Rasane sapa? Ya rasane surasa tontonan wayang wengi iki. Oh, nggih. Ngeten Mas, yo. Nggih. Andani yo. Ten iki mula sing nunggoni tesih kathah niki mung kepengin goleki rasane. Goleki rasane mengko terus nek rampung metu mayang goleki apa sing dadi lakon benere lan lakon olone sing ditulat engko sing laku becike. Oh, nggih. Ki wonten ning mriki ampun khawatir pokoke nek penonton. Masih full. Sing VIP ngandhap niki bisnis 1 mriko. VIP 2 ekonomi. Lho kowe malah VIP to kudune. VIP niku nek teng mriki lak luwih cedhak mriki VIP-ne. Luar biasa penontonnya sih kathah. Pun ngetahun-tahun Mas teng mriki niku wayang Rembaka. Nggih. Wayang akan abadi ora mung diuri-uri kalian warga masyarakat mriki ning diurip-urip. Tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Hebat. Matur suwun luar biasa panjenengan saya peduli akan budaya kita sendiri, budaya wayang dan tetap ngurip-urip budaya wayang dengan cara nanggap. Nah, alhamdulillah. So, Agustus itu ya Mas Agustus. Siap. Tur wayang ki wis tercatat sebagai benda milik dunia. Warisan tak benda wis diakui dunia, Dik. Nggih. Mula sok tanggal 7 November jenengan ya wis nyorek tanggalan. Sampun. Nek janji mbalekke rembug. Oh, boten. Nek enek apa-apane. Boten. Iya ta. Prasetya kula nggih ansor laras 7 November Tujana niku kula ditelepon Kalimantan. Ditelepon Sulawesi. Pak Anom niku nggih telepon Mas Bayu, Mas Kangko, Mas Yoyo. Ngejak. Nggih mung teleponan kabar-kabaran niku. Wah. Karepe niku pripun ngoten. Ya wis. wis. Tetep nderekke Mas Yusuf Ansor wonten sanggar Ansor seni Kang Angsoran. Napa? Ansor Laras. Ansor Laras ya. Ansor Laras. Ning sesuk sing aku meng mayang tekan limbukan, bar limbukan mrono kae sing demung kae sesuk sing mayang. Oh iya. Oh, malah saya niku. Waduh. Lah sinten? Sing wong ijen, sing garwane Mbak Yoga ki lho, Mas Moko ki lho sesuk sing mayang kowe. Kudu kok sing metikil kaya upil kae utuh. Kae sesuk teboke. Iya. Lah sinten mawon wong niki dumadi 95% ki dalang kabeh kok. Nggih. Iki kabeh iso mayang tur mayange sae. Nggih. Ning sing demung sing cilik nika dalangan pit nek nika. Mboten nika nggih sae. Kula tau ngerti nika dalang nggih sae kok. Nggih, festival. Mbok dalangi wong arep pegatan nika. Wah. Ya dalang tenan kok ya. Nggih. Iya. Kula nek teng ngene Ansor Laras ki ora kurang-kurang dalang. Serepe akeh. Kula nggih. Sewaya-waya misale dalang sing tenanan ki mencret ganti dalang menisa ngoten. Dohno sing adoh. Adoh. Wong kula crita ngeten niki tau kok Mas nderekke dalang niku mencret ten panggung. Tau niku mboten ngibul, mboten doblok, mboten niki tenan sejarah. Nggih. Dagelane almarhum Mbah Waloh kalih kula niki. Oh, nek mriki sing mencret cenah dalang ning sing nyaron niku Lengganan to niku. Lengganan. Berarti hobi. Hobi ya. Sing baku Ansor Laras sehat, jasmani sehat rohani. Amin. Nyambut gawe pinaringan slamet. Piro entuke rejeki sing baku berkah barokah. Amin. Ana ya tak prenggake ya ngeyel. Piye? Ana mencret kok. Aku takon wis ngombe obat urung ya Mas? Wis. Apa? Super Tetra. Waduh. Salah kudune Rodakol.
Iya. Tanggal 7 sing mayang sing saiki ngasta kendang kuwi. Nggih. Ya. Tanggal 7 kula nderek nggih, Mas. Wayangan teng Sanggar. Non? Ampun nderek nika rasa didereki. Mangke limbukan tak Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kula mbuta kanca mboten besok. Monggo. Si sinten nika? Lah sinten? Sing lemu nika sinten? Oh, jenengan arep ngesake sinten? Ici kiwir komplit. Aneh kok terus arep kono pamitan terus aku dinaik nota. Bapak. Wah, iya. Kok ya ora kenal Pak Damar to sampean? Heeh ya. Pak Damar. Damar tralala. Iya iya. Dak ke. Lho urung mitrai Kang Putra lho. Lah ampun pas enek Magelang wingi no. Saiki. Pendak dino tek pitrah iki. Pendak ketemu kan arang-arang ketemu. Ora. Kuwi admin le kon jaga jarak jope kene le. Wah, iki kok ora lahir batin. Lahir batin. Lahir batin senengan iki. Iya. Tetembangan ya Mas ya. Ya, Mbak Elisa dikandri. Ya, tetembangan karo Mbak Elisa. Jumeneng, Mbak. Kedates maku nyawang selendang biru. Selendang biru metu esuk penak, metu awan penak, metu sore penak, yahene metu ya penak. Iki kok menggiring opini saja rembuke. Kok iso menggiring opini kula matur napa to? Selendang biru. Lah iya metu esuk penak, awan penak, wengi penak, metu yahene ya penak. Ah wis ora iso, wis mau-mau. Awan-awan setelane ya selendang biru teng teras karo nyeteti manuk ngono karo mangan super mie ngoten. Let sedelok bang plecet teko minggat. Ana ndika sokeh kok isih utang Bang Plecet lho. Hobi kok, sejahteraan koperasi kok. Ya, Kula tutup manci wae utang kok. Siduke kredit kok. Nggih, kanggere randitin kok nak wedok sing takon alasan. Kok anu ya Nduk, nek mendring teko ngomong nek bapak lunga. Nggih. Adalah mendring teko numpake Honda Win jaketan ireng nyengkelit buku cilik. Pak ya nek Nduk, anu ndek mau meling. Nek jenengan teko kan ngomong nek mboten enten. Niki prei riyin lan dralah kula niku ndelik enek mburi omah niku anu kok mburi omah nggen balik lawang niku ketutupan korden sikil kula ketok. Mendringe ngomong karo anakku, ngomong apake nek lunga sikile kon ngejak. Isin lah, isin. Lah iya. Tak semayane kok bar kaune Mas Elik aku ngono. Cair aman, Pak. Cair. Cair ya Pak Eli ini. Masa nggo benda padat ya cair. Anyelai janji. Ngene iki jengleng kaya penak lho Pak De. Ndrandang tung. Tak delang. Gak mbok balekke ngene. Tiwas. Ya. Selendang biru among ngenaki ati sun Alamin ngantuk nih kok ngantuk Nora tekan batin setiamu Kedep selendang biru. Oh iya. Selendang biru. Geropak Mbak Elisa terus nyanyi.
Tetep ana janjimu slendang biru. Nah, ini Ya. penak. Penak. Kandhane slendang biru ki ane metu penak kok. Ya, isu-isuan tepenak adem-ademan ya metu ya penak. Iya. Hawane seger ngono pokoke. Seger anyep. Anyep ya. Ya, Pak De niki sowan enjang-enjang sampun. Nggih. Heeh, lah iki. Biasane aku karo awakmu ki lak ya mung ning limbukan tok. Bener. Ning gandeng ki dipesen karo Mas Eli. Pokoke ngantos dugi Goro-goro. goro-goro Mbak Elisa mengke dugi goro-goro nembe pikantuk kondur. Nggih. Ngestokke dawuh. Esoke dawuh manut sik anu ngersake. Mas Goteng, Mas Gareng. Mas sinten? Kleru kok ya. Nek lumrahe gareng ki metune nek gara-gara, ngono. Nggih. Nggih. Lah limbukan mau kula pun metu. Ha iki metu pindho jos iki. Nyat kula iki pengen metu limbukan mau. Lah nggih to. Lah wis to. Wis iki ora ana dereh apa-apa kok wis. Metu golek duit kok. Ngencek. Yo, ngatur kita tembangan apa, Mbak? Wis kirian enak sing arep dirembuk iki. Boten. Aku manut mawon no. Isu mau njaluk apa jenenge? Apa itu yang manuk-manukan itu, ha? Ginupito. Oh, alah jineman. Jaineman. Jineman gelatik Glinding. glinding. Glinding tadi kayaknya ada pamundutan. Ya, niki wong Pak, beda. sinten iki mau nyuwun apa, Pak? Nyuwun duit. Pak Triman nyuwun lagu janjine kali Mbak Elisa nek dereng dituruti ajeng wangsul ting Jelegong. Apal kula kanca Facebook kok. Nggih, mengke lali janjine. Lali janjine. Ya. Ya iki sios boten nganune napa? Gladek glendeng. Glatik-glatike. Sico permintaan. Sico kaya Ayo. dawe penjane Pak Kapolsek kok. Heeh. Nah, 0706. Kau siap-siap sinden-sinden ya, ben ora ngantuk engko tak tunjuk-tunjuk. mboten enten, Mbak. Sinden Ansor Laras ngantuk niku mboten enten. Nyati lho. Oh, mana niki malah pun ngelilir niki. Kowe ora ngantuk, Dik. Kemen-demen kowe. Iya. Sing ngendemi kuwi sapa to? Sangu dhewe kok. Oh, nek karo kae dindemin tut. Ya Cahayu. Kinupita kangku Awas. kila aranira gladek glinding ngaliling mulangaling aliling liling tumaliling ya bapak jaluru
agi mapan nih. Aku roh aku pokoknya. Cucuk lho Mas, nek ngajak genduk Elisa ki cucuk. Tembang apa wae apal. Nggih. Piyayine ya cantik, pinter, cerdas. Wah, bejane sing kakung sok mben. Lho lah iya. Nah. Pomo sing kakung arep mapan turu mesti ya nganggo ditembangke sik. Bangke no Mas. Tangi turu ya ditembangke sik. Heeh. Bejane sing kakung. Piye? Bojoku kae ya tak latih nyanyi saiki. Wes, Wah, nggih, Pak Mas. De. Tak latih nyanyi. Biasane rak ngedrum. Anakku ya melu nyanyi sakniki, Mas. Nggih. Anakku sing SMP nika. Oh nggih, sing riyen turine sikile loro kiwa kabeh nika. Nggih. Nggih. Dhisik gara-gara anu nggih. Akhire tak operasi, Mas, tak ganti. Tak tekuk ngoten, Mas. Iki malah delamakne ning mburi kabeh. Aku nglegani kowe, Mas. Gen lega. Tapi wis pinter nyanyi sakniki. Nggih. Kula ki anggere wengi, lah ning SMP ki nek turu jek karo kula karo bojo kula ya, Mas. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa piye wayah adem ngene iki nek aku karo bojoku arep piye-piye ngono ki dadak. Anu ngliling anakku wis tangi apa urung, wis angler apa urung. Rambute niku tak jedil. Nggih. Anggere tak jedil rambute wis ora obah, berarti wis turu. Nggih. Kula arena dan juara rombok wedok. Esuk-esuk ngoten dhek wis nganggo seragam SMP, bojo kula wis nyapu ning latar. Kula ya tangi turu nyanyi. Penak tenan, Bune, penak tenan. Lah kok bojo kula semaur, "Mengko meneh, Pak mengko meneh." Lah kok anak kula iki lho semaur to. Suwe-suwe botak, Pak suwe-suwe botak. Berarti nonton cah iki. Piye? Cek lucu ra iki. Cek. Percaya, Mas, iso. Ajare jenengan biyen ya dadi apa jenenge pemimpin penyuluhan nuwun sewu ora kok saru lho iki. Nah, Penyuluh apa jenenge kontrasepsi kuwi jare jenengan. iki sing ngendi to iki? Kabeh. Lehmu sosialisasi nganggo lagu kok zaman biyen. Ning desaku kok. Ngaku sosialisasi malah bojoku meteng ae kok. Lah pripun? Lah salah kabeh. Lah wong tak kon spiral apa suntik malah ngombene pil. Nggih. Salah kedaden, pile lagi teko ngulu katok wis murut teko ndungkul. Iki kalah cepet, Mas. Apa neh? Ora lagune kuwi kepiye lagune sing. Lagune sosialisasi kae to. Heeh. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman, anak akeh ragate larang, ning yen melu kabeh anake aman. Nggih. Mula dulur kabeh wae senenge, bareng-bareng melu kabeh ayeme, cukup anak loro wae, lanang wadon padha wae. Ana pile, ana suntike, ana spirale, yen pengendange pilih plendungane. Oh nggih. Ngendang. Heeh. Nah, ora mudeng. Kuwi kebersihan. kering. Nah, bar kuwi guak nang emper. Jiko anake disebul. Mulih mboke kuwi gedhe, Pak. Apa neh? Apa neh? Tak turuti pokoke. Apa neh? Wis to, bangki. Kok Agustus arep radijak. Nek aku kan Ganti sapa iki? iki lho. Anggi lah Ya, Dek. manuk empret. Akeh wong padha. Ora. Ya. Manuk empret prit pating cruwit-wit Iki apa? Iki intern group. Intern group iki. Jadi intern group ki nek sing ngerti nggone emprit sapa iki nek sing. Oh, alah. Sing ngene emprit sing ngene sapa, Nduk? Kira-kira lah kira kan dereng nate gender. Sing gender. Titikane jempol sikil.
Ha iya. Jempolnya ngopo? Hah? Nek jempol sikile gede berarti mrite ya gede. Ora delok. Lho. Jempole sikile jenengan lho. Gede, Mas. Wong bare kena palu iki mau kok. Iki agek meteng-metenge iki, Mas. Gede. Ning lak gede, ngrasani gepeng. Ha iya. Calurutan yeniramu pati pangan yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk ambyuk pasaran nucuki mari rayahan nucuki mari rayahan Sing manuk emprit gendo anggi. Nggih. Nah, manuke betet Betet. sapa? Sing wangun nek cara betet nek sinden sing endi? Sing Akeh wangun, wong sing- padha. Yanti iki betet iki. Nah iya, Mbak Yanti betet. Ku nek muni tetet-tetet ku nek ngundanake wong lanang tenan kuwi. Ya Yanti, sing manuke betet. Ayo hati-hati. Lah engko Penggemarmu wis do supportermu. Yanti Lopres, Yanti Lopres. YL. Ya ora teh. Gak enak nek penggemar ngono iki gak enak. Kayote. Manuk betet diyet Akeh wong Hati-hati aja kleru kaya wingi ning Magelang. Lah pripun? pripun Pating cruwet ceret. Hati-hati. Magelang wingi lho, Mas. Heeh. Tret-tret. Betet wae kok men ceret. Ya diombeni super tetra. Ayut Yan. Anakmu ya iso nyanyi anakmu. anakku lho Heeh. saged Oh lah iya. Nyanyine apa? nyanyine balonku Oh iya engko tak nyanyekke engko ya. Nyanyine kuwi mau akeh wong padha bal-balan. pating cruwet wet Aman. Pak Degareng, Lho. aja neka-neka lho, anake Lenang melu lho kowe. Anake sinten? Anake Mbak Yanti melu. Kae sing meking kae. Kae anake mbarep kae. nika sing mbarep nika Oh, wis kumise ya Pak De. Adik gak ngantuk? Kuwi urung disapeh kowe. Ya. niku mboten Angel. saged mboten saged Sapi-sapiane angel. angel Jan iya, kadang rebutan karo pake ya. Jan yo ngono kuwi. Ya ampun. Anak. anak mbarep Ya. Mencret. rodok Kowe keplok cara piye kowe? Tahu kenal suara ngene iki ora? Tahu kenal suara wong keplok ngene iki apa ora lho maksudnya? Heeh, lah kowe Apa-apa kok panggah kleru wae uripku. lah soke sing nglerokke ya sapa? Kono dhewe sing rumangsa kleru kok. Awas ngunduri wedang ku lho.
Adem. Blekoke sapa blekoke? Lah ya blekok yoga. Coba yuk. Blekok apa keblowok? Set ya apa? Durung. Kudu kuwi, Mas. Udah. Volume loro. Kaya VCD wae volume loro. Duh, sing volume loro ke Jepang VCD. Sing. Walah. Oh, anu to. Apa video perang dunia kedua ka to? Kula ki ya sing ngirimi anake Yanti nika. Kecen rodok kelainan kok kae. Aku dikirimi video apa video kebakaran ku lho. Moro-moro ya wis kuwi mau. Dia itu tadi video call. Heeh. Ayo Dek Yoga. Manuk bleko nggon mung lera lera pindho kadha cucuk pepet tenggo anjet selaning balero angalire amalero kolake sandang pangan Sah ngene iki. Iya, mat-matan ya kepenak Matan tadi. yo penak Iya. kan ngomong-ngomong. Nyat nggon wancine mat-matan iki ngene iki siji, nggo wancine mat-matan. Yah mene kuwi ping pindhone wancine nggo ijabahe wong donga. Nah, Sepertiga malam. seperti Mula dongane Mas Elik sekeluarga pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat, Amin. pinaringan rezeki sing subur makmur sakdun saturune Mas Elik sekeluarga pinaringan selamat donya lan akhirat. Allahumma amin. Lan uga para marga Allahumma para pamriksa sedaya Allahumma muga-muga pinaringan rezeki sing kathah Allahumma berkah barokah. Amin. amin. Lan Mas Dalang pendukungnya siji tok. oke. Oh, iki ndonga iki yahene iki apik-apike. Api-apike, malah dikompleti, penangkap ya didongake, putrane Iya. didongake, dalange. Ora iso urun apa-apa, isone urun ya mung donga. Donga. Ngono. Nggih. Tembange apa Cahayu? Lah iki paling penting iki jak lali janjine. Oke. Nganggo sound system endi? Hah? Sak ngobongke. Wes diblong ngarep. Makasih ya Mas ya, tenan. Aku nek ora sampean ora ngene. Masih kok. Blongno terus ora apa masalah. Ora apa. Le lucu ki mergo ora lucu, ayo to. Iya. Karepmu. Penting golek dit. Via, mudun Vi. Kok marah to? Aku enggak marah. Melu Vi. Aku nek marah udok, Dik. Ora apa-apa, ngene iki dienggo pencair ngono lho, Dik. Cair, tetep cair. Sair wingi-wingi ya. Dina Berat. minggu jalon Ya siji kuwi lah sing loro daging lho brosmu. Kok ya cetha banget iki lho. Hah? Kok ya cetha banget. Maksudnya jero kene brose, Mas. ora Ora ngerti kok sampean. Mau ngindaki apa? Moji nemro, masa malu nempi turun. Isi gemolong kok. gesek aku ngom Kantu. Tina muni Wis tak kobong. aya
Ning aku seneng kok. Nek ngono kuwi. Seneng dituku. Apa to? Mong lali janjine Nek nembangi kaya Do Elisa. Iki nun sewu, tutuk karo miki sejajar. Nek kowe ngene iki bengung. Soale cedak speaker aktif. Mosok to? Feedback ayo to. Hah? Feedback. Lah iya feedback. Feedback. Hey, feedback. Lah ya kuwi. Berarti ngene, Pak. Mau nah ngono kuwi. Nah, Ngene iki. lurus sejajar karo mulut. Nah, Iya. ngene iki. Nek ngene iki Metune swara piye nek ngono ki mau? ya apa mau back. Feedback. Nah, kuwi. Mudeng ra? Mudeng. Lah iya dong. Ya iki lho wis ngene. Nah, ngene. Nah, Nah. oh ngene nek ora cedak. Kuwi piye maksude? Ora ngerti aku. Aku ora tau dilatih mic. Nah. Ngene. Nah, ngono. Kula nuwun sak ndok-ndoke kok. Nah, nek iki cetha, iki kudune ora ngono. Sak kabel-kabele ayo to. Nek iki mlohon. Aku wis tak tutup-tutupi malah. Ayo dibuka. Anu apa? Ditebangke. anane pijarsa moyo Sip. Seneng Mas aku ngene iki. Lah nggih. Dadi dada tegap, Nggih. leher tegap, posisi ngene iki. Moro. Weh. Magelang iki nek sindian ngene iki. Sapa? Lah nek ngene abang, ayo ngene. Kok abang kuwi to? Magelang iki ngene. Oh iya. Ngen lewat aku kelingan. Kupu kae ngene pendeli kaya maling kuyuan. Saiki wis ora abange pindah nggon jebule. Nggon speaker. pinter Angine tekan kono kok ya. golek alasan Sicaya oleh ijol iki mau. Iya. ngandar-andar hangan dukor Sendalku lek. Niki to. Heeh. Kok paku tok ngene ya. Sendal dalang kok paku ting terintip ya ngene. Ngenangi to, Pak e? Makune iki saka dhuwur mudhun. Lah iki saka mudhun munggah kok, Mas. Ora apa-apa penting nek dienggo kuwi sendale regane 7.000. Pakune 12.000 dhewe. Nyat kaya terapi ting sengkring. aku wis ora percaya
sinden kreatif. Kreatifnya Pas. Rono-rono nggo speaker dhewe ngono. Tur bluetooth ya Mas. Jenenge portable. Ora ngono kuwi tak medeni mripatmu kuwi. Iya. Enak pondok kok yane dem-dem. Aja kek kedalange wis sugih kuwi. Lah piye iki titipan saka sobat ngebiar iki mau lho. Iki nek mau diucapake terus sida dipinangkani aku kon ngenehke iki nek ra diucapake kon nggawa mulih iki mau jane. Gandeng wis diucapke mula iki Diwehake. Ya, Lah, Mas monggo Dalang. saking sobat ngebiar Matur nuwun, Indonesia. matur nuwun. Mugi ndadosaken kaberkahan dumateng sobat ngebyar ingkang peparing lan kula ingkang kula sakonca ingkang dipun maringi mugi pikantuk kaberkahan. Kok njo tebah-tebah iki. sing nampa gareng ning wayang kulit. Masih Mas. Matur Sobat nuwun. ngebiar semuanya sehat-sehat. Makasih ya Mbak ya. Sami-sami. Dekek kantong ajaib aman. Kok kleru. Piye? Kleru kantongan liyane. Nyonyok kene iki didom. Ora. Aku guru ngeling kok aja nganti kleru. Kok tekan ngomah diumbah kok duite kekumbah. Ora apa-apa bejane sing ngono. Mangko duit ngomah wis tumpuk-tumpukan. Prandek puno bojone karo anake ra dipitrahi ya truk ya, ora dinahi dek ya truk ya. Apa urung to ki mau? Urung. Nyilih 200. Aja nyilih. Ora wurunga. Burunga ya. Ya. Dawuh malih Pak Dalang. Kaya damen-damen. Kaya dak damen-damen ya. DG channel. Ya. Napa niki Mas Bagong, Mas Petro? Dawuh napa? Nembang meneh, Mbak. Heeh. Sak-sake tembange gandeng pamundutane wis entek. Pun sedaya. Mbok menawa Mas Elik ngersake tetembangan. Oh nggih. Pepeling. Pepele. Oh, nggih, Mbak. Sae. Niku nggo ngelingke ngoten ta, Mbak? Nggih. Lah nggih. Sing pepeling niku ta? Kersane eling ngoten ta, Mbak? Lah nggih. Kok malah krengkeng-krengkeng arep ngaten. Oh, remeh. Oh melu. Ya rasa dicopot sendale kaya ning masjid ae. Arep melu. Ayo kene. Ayo kek. Manggon buri kene arep melu kene. Kene. Melu mbangane bising glondrang, ayo. Nah. Iya. Timbang sing nang omah ya nyawange ning ngene iki to. Ya. Wah, Dibawani. Ya. Kok, Mbah? Ya ya. Bawani, Mbah. Ya, dibawani. nggih. Mbah sinten to niki asmane? Mbah Aris Mulyono. Oh sing daleme mriku. Oh, si Mbah. Oh mriko. Oh nggih nggih nggih. Oh cedak. Cedak. Nggih cedak. Aku tak nembang kasih ibu sike. Umur pinten Mbah sampean, Mbah? Umure pinten? 76. 76. Cita-citane napa? Lumayan. Wah, nyemelangi lah. Nembang ya ning anu kasih ibu. Pripun, Mbah? Kasih ibu riyen. Oh, lah pripun nek kasih ibu ngangge gamelan pripun? Oh, mboten ngangge gamelan, cobi-cobi. Kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa. Masuk, Mbah. Hanya memberi tak dari dunia. Terhingga sepanjang masa hanya memberi tak kembali bagi sang surya menyinari dunia. Pinter, tepuk tangan Adik. Pinter. Apa lagune? Maam dulu ya. Nanti ndak cacingan. Ya, maam ya. Nah, karena masih kecil tuh yang lembek-lembek sausnya aja ya. Sama sambelnya ya. Kan gigi
giginya belum tumbuh semua. Nah iya. Sausnya aja ya. Iya. Kayak ya ini metu kasih ibu. Sama Roman. Nggak mau rauman. Rauman. Tuku dewe. Saiki ini Mas Gareng. Piye Dek? Anu Mbak. Alam-alaman. Alam-alaman. Saiki basa Jawa ki arep ilang. Basa Jawa arep ilang. Basa Jawa ki ana pirang wanda. Basa Jawa ana pirang wanda. Heeh. Basa Jawa ana caraka. Kuwi to, Mbak? Data Sawala padha jayanya moga 20. Ah, Nek nganti ora lucu. Tak wedangi tak bubuti. iso jarang tau pai. Wah, anggere ora lucu tak wedangi tak bubuti. Ana 20 to. 20. Nek suda sanga iso ana pira? Nek disuda 9 berarti 20 jikuk 9 kuwi isih 12. Isih 11. Isih 11 ya Mas ya? Heeh. 11. Ora lucu tak bubuti lho kok. Salah. 20 jikuk 9 ki isih 11. Salah. Lah kok salah piye? 20 disuda sanga. Heeh. Kuwi mung ana 18. Kok iso 18? Ana 20 wanda ta. Disuda sanga. Kuwi mung ana 18. Kok saged? Lah ana caraka ki ana pira? 20. Goblok tuwek goblok. Ana caraka ki ana 5. Ana caraka. Bubuti lho. Ana caraka ki ana 5. Nek aksara Jawa 20. Aksara Jawa ki ana pira? Lah aku teko kula ana caraka ana pira? Apa jam 20? Tuwek ngayel. Suda sanga ana pira? 20 kuwi. Lah nek 20 jikuk 9 ya 11. Lalu Lah klarine piye? 20 disuka sa karo ngo. Lah iya. Bubuti Mbah. Bubuti Mbah. Aja tak bubutane dhewe. Saiki tak jabul lah paringine duit kowe. Lah mon niate arep maringi jano. Iya. Mbok sida, Mbah. Kasih ibu kepada kita. Saiki diteruske pepeling Pepeling, nggih. Pepeling. Nggih. Bawane kasih ibu. Bawa mboten. Kasih ibu apa Kostati? Rumah sakit kira. Oh iya kuwi rumah sakit ya. Dandang gula. Mbok sing banter ning ngendi Mas sing banter? Nah. Dandang gula apa? Cacahe piro? Nah, heh? Dandang gula. Dandang gula apa? Ayo rukun sampe. Ana caraka mau. Kowe ora iso jawab kono. Ha iya. Ya lho simbah kok. Dandang gula, Mbah. Monggo. Tintingane Dik Hayu. Nan. Ora tega awakmu ya. Tak gawe jano. Rukun Islam. Gawa gamelan. Kuwi larasmu pira? Larasmu pira? Piye, Mbah? Kowe lagi apal ana caraka wis gawa laras dhewe. Iki digawake slendro kowe ta. Nggih. Lah nek manut ya dirungake tintingane. Nek manut dirungake. Iki ora wong tuwek tak bacok tenan iki. Samonten, Mbah. Cobi, Mbah. Cobi, Mbah. Sabar, Reng, sabar. Nggih. Cobi. Rumangsamu aku ora apa-apa. Sakenane wae. Rukun. Rukun Islam. Nah, samonten nggih. Semono lho, Dik. Lanjut, Mbah. Kang Li. Rukun Islam. Kate, Dik. Lah piye kok lah? Wong kon nirake malah lah. Rukun Islam.
rukun Islam. Kalimo puniki. Ayo golek rombongan liya wae wis. Katindakno ing para sasama aja padha ditinggalke. Kireng. Ora. Rukun Islam puniku katindakno Sahadate, Mbah. Sahadate. Sahadate. Kang angka 1. Yo tak tuntun, yo tak tuntun. Kang angka 2 salat. Kang angka 2 salat. Yo tak tuntun neh. Dene kang katelu. Dene kang katelu. Dosa kowe. Nuntun nembang lho. Romat. Aja nindakno poso. Aja ndisi aku sik lagi sampeyan aja ndisi. Ben ketok aku wong pinter. Ramadan nindakno poso. Yo. Ramadan nindakno poso. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Papat zakat kali munggah haji. Munggah apa ibadah? Ibadah. Ayo diganti yuk benake sik, disetip sik iki salah. Salah. Ayo. Salah. Disetip sik, salah. Ping 5 ngibadah haji. Ping 5 ibadah haji. Bener. Rukun Islam ya pono. San purna. Malah Makasih. keren-keren. Bareng-bareng ya, ya. Ya. Lucune ra ilang-ilang ta. Sarung-sarung nggih, Mbah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku kan sayang to, Mas. Ibaratnya iki lah mbahku dhewe, bapakku dhewe. Ya, Pak ya. Kurang piye? Kan sayang kok. Sampeyan pengen tak sayang. Lah kan aku cinta padamu. Ora. Mbok gelem. Ora. Sarung-sarung, Mbah, ikut nyanyi, Mbah. Yo. Ayo. Sik, Mas syuting. Turun Mas, close up. Senyumnya. Tangannya ngene, tangannya ngene, tangannya ngene. Tangannya ngene. Ngene. Iya. Gini, Mbah. Ngene piye? Ngene lho. Ngene lho, ngene. Nah, ngene. Ini, Mbah. Nonton ke lho kamera. Kamera, Mbah. Lah. Kita keluar. Gaul men. Nah, ngono. Ya, ngono ya. Aja ngono lho ya. Nah, ngono. Dah? Kepiling? Oke. Sekarang? Ayo. Oke. Yo, Yo, yo. Yo, kanca-kanca. Yo, siap. Kalian ini nyatai. Siap, Mbah. Sik, sampean ngerokok mboten? Mboten. Oh, alhamdulillah. Ya wis. Berarti rasamu. Kenai apa piye? Nah, iki kena kobong ya. Yo, kanca-kanca. Ya, bareng-bareng. Bareng-bareng. Nek guyu wae. Nangis aku. La ilaha
kepengin esuk munggah suwarga. Alhamdulillah. Matur Pak Dalang. Nggih, Mbak. Nggih saged ngibur putu kula. Sembah nuwun amin amin. Denek donga mugi-mugi bocah kula benjing iso dadah bocah sing mulya. Amin. Nani nusa bangsa lan agama. Amin. Nggih. Dongane Mbah Kakung ijabah. Uga didongake jenengan awet sehat. Awet momong anak putu. Matur nuwun, matur nuwun. Padha-padha. Suwun ya, Mbak. Hono caraka mu enek pira? 20. Hono caraka ki 5. Nganu aksara Jawa. Ana mulih. Nah, cuci kaki, cuci tangan, mi obat gek bubuk ya. Ya. Alhamdulillah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku mbayangke nem-nemane men yo nglitas sak cah ya. Ya dadah. Ya. Muah, muah.
Mantap pokoknya. Aja raup. Mbah Putri kesehatan, Mbah Putri. Oh, taksi. Sehat, Kong. Alhamdulillah. Nunggu sih. Wes. Kayak raup Mbah malah kaya kucing mlebu pawon. Oh alah, Mas, Mbah siapa mau? Mbah Haris ge, sehat selalu Mbah Haris. Luar biasa semangate wis. Semangat. Ning isih semangat luar biasa lho kowe Mas. Tenan. Napa lagune mau? Kasih ibu. Kasih ibu kok, elok. Kasih ibu, kuwi lha pek Kustati. Nggih. Ki Mbak Niken ayo Mbak, nembang Mbak. Ya. Urung ta niku? Lho urung kaya lagi ngadeg pisan kok. Ya kene, bapak arep ngersake. Nih. Sepati. Seperti minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Bayine ndi bayine? Non Jare wangine wangi bayi lah bayine. iki lamung sponsor to, Mas. Oh, lah nggih maksudnya bayine. Ambune genduk iki lak kaya minyak telon ngoten niku. Nggih. Minyak apa, Mas? Minyak telon. Oh. Krungumu apa? Minyak telon. Ora mungkin. Aku ngerti arah hidupmu ya, aku ngerti. Bekasnya ijik lho. Ora ya. Nembang. Nembang, lagune apa ya? Ayang-ayang ya? Apa? Ayang-ayang? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang. Duh, dawa-dawa sing Dewa-dewa. kaya. Dewa-dewa. Heeh. Kae ora dawa-dawa. Lah napa? Gede dawa. Nyanyimu karo ngene iki. Aduh, gede dawa. Dewa-dewa. Heeh. Dewa, nggih. Mbah Haris. Ayang-ayang. Sip. Ayang-ayang kepada peta, tak terhingga hono coroko. Bongkong aku terus yakin. Ah iya. Enggak, ayang-ayang buka apa nduk jedor? Njalukmu kowe apa? Njaluk jedor buka apa? Gong sik apa gong Cina kesek apa piye? Manut. Lho, kowe iki tak kon nyuwun. Aku manut sengeki kok. Oh, ya wis, manut kanca-kanca, buka bareng. Ya, ayang-ayang yo kaya ngapa Mas yo?
Diunggah kesek potensione. Yo. Penak ya Mas ya. Semuanya penak, alon penak, biar penak. Penak lah ya. Sound system yang ini lah. Aja duklok. Ora. Gede. Pun. Suwe iki kan alus ngerti lap ilang. Nggih. Kaset dhisik lah ngoten, kaset lu Nggih. nonton dhisik lah ngoten iki. Kudune nek meh rampung ki banter kok iki saya alon ya Mas. Lah musuhe. Oh ngono. Musuhe wong tuwa ya alon. Oh, saya hilang. Saya hilang tak sek. Kasihku. Sampun matur nuwun. Iya. Mbak nih kan. Wis nembang kok. Heeh. Sampun. Duh dewa-dewa ngoten niku wau. Mbak Elisa, sak tembang meneh nggih. Ngentekke lakon. Heeh, ki ora kena nerak adzan subuh. Ra kena. Ning jane sing adzan wae isih apa isih pupuran putih bareng. Mungkin kula tambir masjid tok. Tamir kok tambir. Tambir arep nggih kenduri kok. Lagune singkat padat. Ayo. Ya, mangga. Seragenan entuk, sing Nggih. anyar-anyar entuk, sing lawas monggo. Nggih. Apa arep ayak kerawitan? Nggih. Wah niku nggih sae. Sae Ya niku. pamungkas. Bagus itu, Pak. Nggih, napa nderek? Mari kangen, Mbah. Oke, Mbah. Oke, beres. Batune ijik to kae mau. Iya. Oke, mari kangen kakungku. Kakangku. Iya. Ya, mari kangen, Gong. Heeh, ayo dibukani. Ya. Santai. Kripik gedang, kripik telo sithik. Lho, Cik Mas. Sampai jumpa lagi nggih. tanggal 3 Mei. Nggih Kang Gareng, nggih. Lho, 3 Mei aku prai deh. Lha ya padha. Ya sesuk tanggal 3 aku tak sowan ning daleme jenengan. Lepat nyun pangapunten ya Mas. Kula sing ngaturaken Sehat-sehat lepat selalu nyuwun bersama pangapunten. kanca-kanca. Oke, salam gojekan nganti ora waras ngono ya Mas ya. Nggih. Masih. Kasih Bu. Sembah nuwun Mbak Elisa, Mas Gareng. Siap, Nggih. kata lepatnya nyun Sedaya pangapunten. lepat. Pak Eli, Sami-sami. warga masyarakat, Mbah Kakung, sehat sedaya, matur nuwun, lepat Nggih. nyun pangapunten, ngodinongo, manggi rahayu sedayanipun.